Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulat Junior Bos. Jadi ada Mbak Kinan dari Nganjuk ngantar hampers bos, hampers buat Pak Dik sama Bu Prin, ya sama sini keluarga sini. Pakai sambal goreng iki, putus taran godhong-godhong remah karek ngene. Kayaknya aku kalau naruh nawang. Dari sisi Rasa kue karo ndok wis. Malam apa? Malam 21. Selikur. Malam selikuran. mau 21. Malam Oh, di sisi 21. mie ngono wis. Lah iya. Saya tak sepele. Iki piye kok ketipu nang kulkas? Nah, iki udah sampai. Wow, kok bagus men iki. Ini kue kacang. Ya, puter. Ada apa lagi? Ada apa? Nastar. Heeh. Ada kucing Nutella, kastengel. Terus kue Kue putri salju. salju. Iki apa, Mbak? Puter ya, Mbak. Nastar apa iki? Nastar. Oh, ini palm cheese. Apa iki palm cheese? Palm cheese itu kue apa ya? Ada kue rasa keju tapi adonannya apa? Nastar. Toppingnya palem. Kue Baru kue iki, palem. baru iki, baru Iya, iki. baru. Baru iki. Ini sagu, nastar. Duh, wakil men, Mbak. Iya. Wow, iki sampai nada dos saka di rumahnya. Kali aku. Nganjuk. So Nganjuk, Bos. Jauh-jauh dari Nganjuk. Sepeda motoran berdua ya? Iya. Berdua loh. Gantian nggak tadi? Enggak. Oh, nanti pulangnya. Pulang gantian. Gak disuguhi apa-apa soalnya puasa. Ya, puasa. Biasanya dijual berapa, Mbak? Segini? Beda-beda, Mbak. Kalau ini kastengel kan emang mahal. Heeh, keju. 60. Kalau ini 50 soalnya pakai Nutella. Oh ya. Nastar 60. Oh ya, nastar. Putri salju 40, sagu 40, palm cheese 40. Kalau kue kacang? 40. Ki senengane Bu Rin. Apa ini nih nggak cukup ya? Oh ya, gak apa-apa. Tapi bagus, Mbak. Ini berapa? Iki ini apa? Wadahnya? 20 plus wadah. Oh, 20 plus wadah. Berarti biasanya segini sepaket 100 lebih. Kilo Bu, dikirimi kilo Bu. Hampers. Kan sapa? Anu. Ya kok Mbak toh. Mbak, jalan pundi? Nganjuk. Nganjuk. Oh, ini kan udah motor langsung apa? Iya. Deket Mbak Rosi. Oh, deket kecamatan tapi beda desa. Nanti kan Mbak Rosi karo Ndi, Mbak? Karo ceng. Oh, Blurjo. Ini Mbak ini matur sembah nuwun nggih, mau karena dikiri. Dulu-dulu tuh kan pas awal-awal ngonten pengen gitu. Kemudian kan masaknya apa? Pura-pura apa? Oh iya. Oh, pas puasa bisa rene Bu. Aku ya puasa Mbak, tapi aku Masak. bakul iki kon nggo sego ya mbok masak-masake. Soalnya kan wong males iki poso ngono, makane mbangun. Wong kerja-kerja kabeh ngono lho Mbak. Jadi tiap hari sama nggo sego. Jadi gak apa lah aku ngurus bikin. Oh, iki ini ada ya. Cook Sweet ID. Ki nggih dhewe lho, Bu. Usaha kecil-kecilan. Oh iya, Mbak. Gak apa-apa. Usaha kecil-kecilan. Ya. Wis pokoke apa lah sing iso di. Heeh. Ya aku iki masak. Jenenge cah nom. Iki anu wis bodo hari ketiga aku dikon masak anu sih. Sapa? Halal bihalal ya wong Medion ya pokoke bane bapak kuwi lho maksudnya dhek kan. Mrene. Arep mudik rene to kon tolong Mbak Rin aku masakno ngono. Gawe 50 orang ngono. Jadi Tapi regane ya padha iki berapa? 500 gram apa berapa gram? 500 gram setengah. Padha. Hargane ya padha kaya ngene Mbak Ram. Aku ya bikin tapi ngene bulekku. Bantu bikin. Bantu bikin. Padha lah hargane ya semene mergo kan tepunge, heeh. Tapi ada sing murah ngono lho. Ada sing murah. Ana sih 500 gram 35.000 ada. Tempatku ana cuma berapa ya 50 4 toples kan ya. Iya, ada. Tune kita kan ovennya lah. Heeh. Biasanya DM Mungkin enggak handmade. Ya. Luben kaya apa DM milih sing murah. Mungkin ya. Bisa. Cuma kan rasanya
Gitu. Heeh. Penting kan nek bodo kan penting tuku apa kan jenenge? Penting akeh ngono kan. Penting akeh ngono rasane mbuh. Aku mending setio enak aku ngono. Aku biasanya nek bocah ini ya ketakon nggih adikku ki nggih dhewe kuwi. Padha Iya ki pesanan gitu. mesti anggere ngene iki wis mulai gawe wis kedek nang. Sama. Tapi harganya sama. Iya. Berarti kan bahannya premium ngono lho, Bu. Enggak iku apa sih? Jelimet loh soalnya iki nastar iki. Yo Mbak kudu sabar. Sabar kudu Sampe berarti dhewe apa karo kancane? Gak mungkin nek dhewe. Oh, maksudnya jual Heeh, bikin. dibantu adik. Oh, karo adik. Wis nggo Iya, daripada maksudnya kerja kan, Mbak, kerja mah. Iya, betul. Bio. iki nek Bima ya anu Kaos, bakul kaos. Kaos. Karo ngonten ngono kuwi ya. Dewa aku kan Iya. konten sekarang kan Lumayan. lebih ini. Wis pokoke nek iso apa-apa iso lah ngono. Gak sitok-tok Lah kaya Pak Dik yang dine bendungan, dine mbaun. Pak Di. Nggih matur nuwun. Ngono kaya karepe bawang lho Mbak Pak Dik ngene, ngene nek iso request iki nek iso di anu dene kulisan kan ya Cik. Setelah ya kabeh iki kadang butuh Muter ya tadi Mbak itu. Apa kan iki seharusnya madep sana semua tuh. Alah, gak apa-apa, Mbak, madep Tapi apa ya tinggal hampers maksudnya nggo iya. seserahan. Maksudnya tinggal wong ngono kuwi. Ya semoga laris, Mbak. Amin. Semoga laris. Iki bahannya premium iki. Tenan iki enak koyo tapi aku cek wah. Enake kok sore ya. Arep budal mondok to. Bu, pita sing kok jelele gawe ya yo nya. Orang dari tas lah kok orang ngemplok entek sitok to. Ya Allah, Bu. Aku tak makan satu. Ya wedi. Entek wis. Ya kan gak lali gak Kali saplongan apa. kan arep budal no to. Di sing apa ngono to kene iki lah kok kan ngemplok entek sitok. Kue kacangnya sangat-sangat menggoda iki. Iya. Kacang, Poso. Soalnya mbake ada saka janggone gak apa ya Mbak poso. lah masa arep disuguhi es kan poso. Engko dosa ya dhewe. Dosa iki engko. Panas gak Mbak? Panas kan? Tapi nganjuk yo panas kayak gini kan? Temen Malah panas. Ini sekarang ngambil aku ya orang dinonan Mbak ini udan terus Cik. iya. Sana hujan, tapi podoen awan yo Tapi panas. suasananya enak ya kayak suasana kampung sih bener-bener kampung. Iki lor wis alas. Loh, lah desa sampean piye? Kok kampung gak bener-bener kampung kota? Kan rumahnya iki juga kayu. Oh, akeh-akeh kayu. Nek di sana akeh-akeh Bangunan. bangunan. Oh, bangunan desa. Nek kene akeh-akeh kayu. Nek iku apa tembok-tembok jarang ya, Bu ya? Paling Yo ora masalah. Saiki wis mayoritas. Yo cuma aku kan gak seneng to Bima. Biyen wis pokoke aku mah tembok gak seneng. Iki malah nggak urung Mbak, masalah nggak pisan tok sakanu tok. Maksudku Cik butuh nona di los terus di iya, wong-wong lu wis bodo diplituri omahmu gak mbok plituri arep bodo. Piye iki? ngarep kan basem wes Plituri lho. lho bapak su ibu elan. Ya biasanya kan nek arep bodo mesti so ibu nganune omah, ngono kuwi. Mbak umur berapa? Waduh. Seumuran. Oh, seumuran, Bu. Tapi wongnya seneng masak. Seneng masak, seneng cooking. Hobi masak. Nek kan hobiku geradakan sementing. Hobi ini ya Morak-marik, maksudnya seneng morak-marik. Mbak paling jam sampai itu. Jadi kan iso liyane ngono, Mbak. Kerisuk tok. Nek udan tok sih san. Pak Di ngonten. Adik ngonten ya teng Bendungan setiap hari sama. Udah sekarang kerja. Sekarang. ya, kerja. Iya, tapi Sekarang bimbingan, kerja, terus Bu. kadang ngono kan kon ngisi reko di ngisi ngonten kan di ini anu neng kantor Mbak Dek ngurusi bopo ning. Kantor kan jiwa Mbak dia. Biasanya kan makan-makan di sini. Iya. Ya nek iku poso. Dek bengi kan bareng iku apa? Bukber. Ya bubur Rame. Lah Mbak Kinan ki wedi nek mamane akeh bocah lanang ning kene. Terus tak omongi, nek jam segini belum ada. tangi balan tuh sampai Subuh sampai sahur. Wong iki wedi. Kan akeh tau golongane. Tapi biasa Mbak Cacawi gak
Iya ya. Iya sih. Gak nakal, maksudnya ya biasa. Biasa guyon ngono kuwi nek nglumpuk. Udah ada yang pesen Mbak berapa orang? Sudah ada masuk 70 toples. Wih, alhamdulillah. Semoga nanti bar iku akeh sing pesen iki. Promosikno bingung. Online kan di maksudnya via IG tok apa Shopee? Enggak ada Shopee. Enggak bisa kan di IG-nya ada nomornya. Oh, ada nomor WA. Ya. Soalnya aku juga nganiku bakal kaos nih Shopee ning TikTok tapi ruwet Iya. banget. Ruwet banget pokoknya. Males aku. Bingung penggian gitu. Mending langsung WA ya apa IG, DM IG bisa. Nek kene rata-rata kan kerjanya pabrik Mbak, ini tak pabrik. Tapi iki gak kerasan, gak iso. Gak iso kan pabrik. Jan gak iso ya. Maksudnya kerja target iki gak bisa aku, Mbak. Kayak sejam harus oleh semene, sehari harus oleh semene, gak iso. Sasae lah sing penting aku. Jenenge wong kan Ya kreatif dhewe. Oke guys, terima kasih Mbak Kinan sudah sampai di sini. Kan kemarin apa kayak bakso aja ya, tapi cuma sampai Caruban tok, COD Caruban sama Bapak Oh iya wis digawe kayak. Iki sampai sini alhamdulillah. Semoga gak kapok ya Mbak Reni. Gak kapok. Oke guys, terima kasih. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe hanya di Kulot Junior. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.